Kudu nganggo wates. Mulane diwenehi lagu sewates angin. Angin. Weh, wis dodol lungguh, ketake kok seneng Kaya karo iki. Kok suweneng banget ta, Dik? Jroning suka Kudu eling lan waspada. padha nang suka karo suka nek kowe kudu eling lan waspada. Wong urip padane ngergem loro kuwi ya slamet. Iki ngono aku ndek putu. Lah nek sampe seneng, Seneng ah? lah seneng neh nek krungu kabar iki. Oh, kowe pi? Iya le. Ya Pak Lupi dak pi ya. Aja ngono pi kok. Sampean ndek putu seneng, iki kabar apik mesti luwes dene seneng. Kuwi mesti le. Kabar apa? Kabar apa temen? Kabar Bojomu si Danumara saiki dadi pangeran. Ya pangeran. Ayo, Sesebutan anak ratu. ya. Dadi bupati. Nah, dadi wedok. Pengayuman. Pengayuman. Karepku ngono, aku lali. Tak kandhani koyo. Dadi saiki kok gak usah njaluk mawar kiwa tengen. Ya ora usah. Ujum wis dadi bupati. Dadi bupati, mula aku iki kon ngandani sampean. Ana kutha Balerawan njupuk ning kabupaten. Lah terus carane terus aku karo sapa paling ora weruh kono kene kok. Ya karo aku no. Oh, karo sampean. Aku ya seneng lho, Pak. Aku sing susah. Lah pokoke diterno sing ati-ati teng aku ora iso melu. Melu, Pak. Aku ape tap TikTok. Alah, ora iso. Live TikTok ora iso. Saiki melu kabeh. Melu kabeh. Saiki ora TikTok. Senenge ra padha to duwe foto karo ndungu kabar iki mau. Mantu dadi bukat. Mantune sampean dadi bupati. Ngono dhisik kok tak amuk-amuk. Lah iya. Pengayuman lho, kajeng. Sampean ngene kok ora seneng blas. saiki luwe apik palupi lan digendut tentang bareng-bareng teko nyanggone Kadipaten Balerawan. Dene kok mengko putuku iki nangis gen dimimi mbae. Anjir. Jak mboke kok aku. Medak kepiye? Ji, mimi andae nak telas di mimi mbuke. Ya mimi imbok ketangpin niki anak kula nggih tetep Muja. Oh, ngene gagak wega. Saniki nangge kali. Ya wis kono. Gagak wedone jenenge. Ya, gagak. Nggih, monggo. Ayo Lek, Ayo. Ayo teng. Kowe sing arep aku buri. seneng sewat jerkalen sesondir ala gones yen khusus ya mas enggriya manganti sira kerasan sanget wong kuwinane teng desa. Benten nggih kalih ten desa. Panjaduk. Nggih. Teng desa niki napa? Sepi. Teng mriki rame Kutharaja. Pripun Bagyo lan Mulya? Rumangsa Bagyo mulya urip kula. Menika dawah kosok wangsulipun menawi Tandara Ayu palupi pangandika Bahagya lan Mulya urip ing Kabupaten Balerawan menika kosok wangsulipun lho. Lah kok kosok balene pripun niku tegese? Pangapuntenipun Nggih. kula badhe matur palaka kalih Ndara Ayu palupi Perkawis menapa? perkawis garwa panjenengan pun Kanjenge Adipati Danumara Tadi dan moro ki menapa? niki cilaka Lah kok cilaka? Kanjenge Adipati Danumara niku wonten ing Kabupaten Balerawan kathah pawongan ingkang ngepenginake pejahipun Kanjenge Adipati Danumara. Tegese kathah musuhe. Nggih, ingkang angka setunggal. Panjenengan mangertosi to?
gadah kadang kaipe ingkang nami Tunjung Seta kalih Tunjung Kusuma. Niku mboten sarujuk menawi Danumara dados garwa Tunjung Sekar anglenggahi dampar Maesandanu pun diancam nyawane. Nek kula ora saged sampeyan namun sak kula lho. Panjenengan niku garwa lho. Garwa niku sigarane nyawa. Nek enten garwa niku ajeng dipidana kalih pawongan panjenengan kedah nylametaken. Ning caranipun kados pundi kula saged nylametaken garwa kula menika? Ngeten, niki wonten margi menawi panjenengan tresna saestu panjenengan ing wedal sak menika jagi-jagi wonten ing tilam pagulinganipun garwa panjenengan menawi to mangke wonten salah satunggalipun pawongan ingkang badhe nidra yuswa garwa panjenengan saged nylametaken. Oh, kula jagi. Nggih, boten namung gulingane garwa kula. nggih no, boten namung menika. Niki enten pusaka niki kangge celametake garwa panjenengan lan celametake kalih panjenengan menawi wonten mungsuh mangtuwi pusaka pun mlayu. Kula jaga garwa kula kalih mbeta pusaka niki. Nggih no. Wong jaga-jaga niku mungsuhe kathah kok. Nek wong tani nggawa pacul, nek ajeng arit nggih nggawa kranjang. Nggih mawi ngaten kula ajeng jaga-jaga ing teng taman paguyane garwa kula. Nggih. Ingkang atos-atos pawon kula. Kuwatos. Nggih. Astunipun kula wonten ing papan menika badhe matur kalih panjenengan. Matur nggih, Pak. Nggih. Ing bapak saged kados Niki nek mboten caket, mboten cetha. Oh, ngaten. Kersanipun cetha anggenipun nampi tur gamblang. Dikon karengaken kula caket. Nggih matur nuwun, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Ngaten nggih, Ndara. Napa panjenengan niku rumaos badhe mulya gesang kalih garwa panjenengan Kanjeng Adipati Danumara. Mesti kemawon kados ngaten to, Paman. Nuwun sewu. Kanjeng Adipati Danumara pun gadah garwa panjenengan urip diwayuh kalih Palupi kok panjenengan trima kamangka wonten tetembungan lara larane lara sewu dadi siji niku nek tiyang diwayuh nek awan ditandingke rupa nek bengi tandingke rasa niki le Sinasa kados ngaten nanging nyatanipun kula tresna lan badhe tresna menawi to panjenengan tresna kosok wangsulipun Palupi mboten tresna kalih garwanipun Danumara. Lah kok saged kados ngaten? Ndara Ayu Palupi mboten trima menawi to piyambakipun dipun wayuh kalih panjenengan. Saestu menapa? Nggih saestu. Nembe kemawon kula menika nampi dawuh. Lah menapa, Paman? Menawi to Ndara Ayu Palupi ing wedal sak menika badhe mejahi kalih garwa panjenengan Danumara. Bocah kok pintere ngene iki biyen anake sapa le ya. Wis tak gawe geger balik awak.